Jokong. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil ghari muhajjalin attahirin gammin fiatin Allahumma ghalabat fiatan kasaratan bi'idnillah wallahu ma'as sabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Alhamdulillah kita bisa berjumpa, berkumpul, dan lagi-lagi ternyata ketika saya datang ke transit yang ditanya tetap sama adalah jenengan putrane pinten. Dianggap kula wis bojo wong apa meneng anak wong nyong bojo be urung. Bojo loro. Kula nembe wingi ulang tahun. Saya lahir 27 bulan April tahun 2000. Berarti sekarang umur kula nembe 22 tahun. Dari tanggal tang Unuga Universitas Nahdlatul Ulama Al-Ghazali Cilacap kuliah urung rampung-rampung. Tang Unuga Universitas Nahdlatul Ulama Al-Ghazali Cilacap. Sareng kali guru kula Romo Kiai Haji Nasrullah Muhsin Ibra. Kelaras Ketua PCNU Cilacap, Rektor Unuga, juga Masyayikh wonten ing Ponpes Ihya Ulumuddin Sugian Cilacap. Kula wong bodho teng mriku, nderek-nderek para alim kiai ben kesasaban, para alim para kiai Allahumma amin. Sing jenenge menungsa memang asline adalah kue mau ngakoni keluputan lebih disit tur asline menungsa kue lebih gampang nyalah na wong lia ketimbang nyalah na awake dewe. Gampangane adalah ibu bapak tidur, ulon jenengan tidur, tangi turu gulune cengeng, tangi turu gulune lara, sing disalahkan pertama adalah bantale. Itu adalah salah satu bukti bahwa manusia asline hakikate ada lebih gampang nyalakan wong liya ketimbang muhasabah nyalakan awake dhewe. Mulane Nabi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi ketika duduk-duduk bersama sahabat. Kanjeng Nabi bersama sahabat duduk-duduk lenggahan enak kepenak Kanjeng Rasul. Nek cara wong Banyumas ngaranine juguran, jagongan, lenggahan, omong-omongan, dopokan enak kepenak. Sharing-sharing. Kanjeng Nabi ngendika, "Eh sahabat, ngerti apa ora wong sing paling bangkrut?" Jere sahabat mangsuli, "Ya Rasul, nek cara kula soten, sing jenenge wong sing paling bangkrut kuwi sapa? Ya kuwi wong sing ketika duwe usaha blak babar blas orang duwe duit, langka pemasukan anane pengeluaran." Jare Kanjeng Nabi ngendika ora kaya kue. Lah pripun ya Nabi? Wong sing paling bangkrut kue sapa? Ya kue wong sing nang alam dunya salate apik, puasane bagus, zakate terbayarkan, tapi kue nalikane munggah arep manjing swarga,
jebule ana wong sing usul, ana wong sing protes. Protese kepriwe? Contoh A, arep mlebu swarga. Berarti hal ini kita diketahui bahwa kuncine swarga telung perkara. Jare Kanjeng Nabi, mau salat, puasa, zakat. Modal mlebu swarga. Modal utama. Lanjur ana wong tarolah kata B. B matur karo Allah, "Ya Allah, kowe sapa? Kula niki wong sing nalikane karo A urip bareng nang alam dunya, ning kula ora rida, nyong ora ikhlas, nyong ora legawa, nang apa? Nek kae wong kae A manjing swarga. Lah nang apa? Gara-garane kaya iki Gusti Allah. Nalika niku nang alam dunya bersama wong kae tau mangan bandane kula, tau merampok bandane kula, tau mangan bandane kula tanpa izine kula. Dirampas bandha kula, dicolong bandha kula, ning nalika nang alam dunya wong kae babar blas urung tau jaluk ngapura kali kula. Ati kula durung halal. Kesalahan naik kesalahan ikan turun kula ngapurani, turun kula halalaken. Kula dereng rida pangeran nek nganti wong kae manjing swarga. Oh kaya gue. Akhir Gusti Allah ngadili ganjarane salate A dilorot go nambali kelawan B. Mergane nang dunya wong kae urung jaluk ngapura karo B. Ilang ganjaran salate go nambali. Datang lagi C. Ya Allah, ya. Kowe sapa kowe? Kula niki wong sing tau urip bareng karo A nang alam dunya. Lah nang apa? Kaer manjing swarga? Ya. Gara-gara nopo? Gara-garane puasane bagus, ya. Tapi nun sewu pangeran, ya. Nek nganti A manjing swarga, kula mboten rida. Lah nang apa? Mergane urusan kali kula nang dunya urung rampung. Dan nang apa? Kula nalikane nang alam dunya tau ditomain tong-tongan nang wong kae, digawe lara atine. Marah-marah kali kula, kula domong werna-werna, sikil papat metu kabeh. Sing wedhus apa sing ora? Kabeh metu, sing kebo apa sing ora metu, sak kebon binatang metu kabeh kang lambene kae maring atine kula. Kula mboten rida nang alam dunya kae urung ngapura kali kula, urung dihalalaken kali kula. Hati ni kula lara, wong kau jaluk ngapura kali kula, kula dereng rida pangeran, urusan nang alam dunya kali kula, nikah dereng rampung kali kula. Oh kaya gue, engge, kula jaluk pengadilane pangeran penjenengan, ya, dilorot ganjaran puasa, gue nambali wong cek gue mau, ilang ganjaran puasa nih. Datang lagi deh, usul maning, ya Allah, kue sapa kue, kulo singurip bareng kalinan wong nikah, kepriwe kepriwe. Nalikane nang alam dunya wong kae tau nempiling gula, tau nampong gula, tau ngantem gula, tau gejuk gula, tau nyenggol awake gula lara, atine gula melu lara. Wong kae nang dunya tau urusan gali gula, ngantem fisik gula, dilarani fisik gula, awake gula dilarani, atine gula urung rida. Wong kae nang alam dunya urung tau njaluk ngapura kali gula, urung tak halalaken masalahe gula botan rida. Kaya gue engge, akhire ganjaran zakate lorot nang Gusti Allah nggo nambali wong dek kue mau sing mone mlebu swarga gara-gara telung perkara. Jebule ganjarane ilang kabeh. Gara-gara apa? Gara-gara nang dunya tau duwe salah kelawan menungsa, urung tau njaluk ngapura-ngapuranan. Mulane arane halal bihalal. Halal gue nopo jaluk ngapura gue perbuatan halal. Ono apa-apa, ono kesalahan, ono rasa sakit hati sing wis-wis yang jaluk dihalalaken. Mulane jaluk ngapura perbuatan halal, menehi ngapura juga perbuatan halal. Mulane arane halal bihalal. Lah nek jenengan oleh jaluk ngapura le menehi karo muncis, arane halal bimuncis.
Mulan nuwun sihu barokah kita halal bihalal jelung ngapuran ngapuranan adalah terutama seorang anak karo wong tua, seorang mantu maring mertua, bagi yang sudah punya mertua. Singe si jomblo sabar. Kenangan apa yang namanya zombie kalau menyerang bersama-sama mergane nek dhewek kan itu namanya zomblo. Innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi sholata li dhikri. Sallallahu wa sallam ala man uhiya al-Qur'an. Sallallahu wa sallam ala man uhiya al-Qur'an wa ahli baiti al-kiram wa sahbi hidawi al-Qur'an wa ahli baiti al-kiram wa sahbi hidawi al-Qur'an. Sallu ala Nabi Muhammad. Mas Adro, cekel mikir cek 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 bareng bareng. Ya Taibah, Ya Taibah, Ya Dawal, Ya Nai Segenalik, Wallaha wa Nadana, Wallaha wa Nadana, Wallaha wa Nadana, Ya
nang wulan Sawal kuwi gambarane kaya dene uler sing dadi entung, sing dadi kepompong, kepompong bakal dadi kupu-kupu. Dan kalau kita pahami Bapak Ibu Porora, semua agama dikenalkan dengan yang namanya puasa. Dan semua nabi, orang-orang sebelum Rasulullah Muhammad yang dikatakan kama kutiba alal ladina min qablikum. Puasa kaya dene wong sadurung seliramu. Allah datang kanjeng nabi. Ini menunjukkan bahwa orang-orang hebat, para nabi, para rasul sebelum Rasulullah Muhammad juga diperintahkan yang namanya puasa, cuma syariate dewek-dewek. Puasane Nabi Adam, Nabi Adam berarti puasa mazulin. Puasa napa puasane Nabi Adam? 3 hari selama 3 hari tiap bulan sepanjang tahun. Berarti setiap bulan puasa telung dina. Kalau kita puasa hari gelap yang namanya ayyamus sud, tanggalnya 17, 18, 19 akhir bulan hari gelap. Nek lagi mentorong purnama kaya mentorong bulan nek arane hari terang yang namanya ayyamul bid, tanggalnya 14, 14, 15 terang bulan kaya mentorong bulane. Terus nopo puasane Nabi Idris. Nabi Idris puasa apa? Munggah surga. Simulasi simulasi mati, wani simulasi kepethuk mungkar nakir, simulasi nembe jajal-jajal, simulasi kepethuk malaikat, malik penjaga neraka, swarga ridwan niku. Puasane apa puasane malik Nabi Idris? Puasa ngilari nyawa. Bila roh puasa ngilari sing ono nyawane, tidak makan makanan yang mengandung hewani. Panganane ya sayuran, tahu, tempene cara sikit, ora mangan daging-daging, ayam, iwak, rak. Iku. Puasane Nabi Dawud, sedina puasa sedina orang, dina puasa sedina orang Nabi Dawud. Nabi Musa ketika naik Gunung Tursina ya puasa. Nabi Nuh selama di atas kapal berlayar, Nabi Nuh yang lakoni puasa. Nabi Ibrahim yang lakoni puasa. Nek ngomong-ngomong wong Jawa, wong Tegal, Pemalang, Purbalingga, Cilacap, kuwi luwih mantep maning puasane. Ana puasa mangan godhong-godhong nom tok, yang namanya puasa ngidang. Ana puasa ngilari makan nasi, panganane umbi-umbian, udin, muntul, ubi jalar dan singkong niku. Puasane apa? Arane puasa ngrowot. Puasa jam 40, puasa jam 80. Jam 40 contohnya apa? Rebo pon Kemis Wage Jumat Kliwon. Ya, iki mantan belajar Jawa sedikit tinggal di gula, nggih. Rebo pon Kemis Wage Jumat Kliwon niku totalnya 40. Lho kok bisa rebo pon rebo pitu, pon pitu 14. Kemis Wage, Kemis Wulu Wage 6. Tebirami Kemis Wulu Wage bagi papa rolas jemuan kliwon jemuan 6 kliwon wolu 14 14 rolas 14 pira patang bulu niku salah satunya jem patang bulu jem bulung bulu. Dan tidak ada anak sing sukses tanpa priatine wong tua. Anak lanang sing priatine wetone bocah, tugasnya anak lanang adalah ibune, anak wadon adalah bapane. Mulane sampean aja kaget, anak-anak lanang rata-rata, kebanyakan anak lanang rata-rata lulu temanjane manute maring biyung maring ibune, anak wadon maring bapane. Rata-rata aja anak-anak sing ngomong nyong dene ora, iya senajan ora kabeh, tapi kebanyakan rata-rata memang setelane adalah sing apik kaya mulane dadi calon seorang bapak, calon seorang ayah, yang anak-anak bapak yang punya anak perempuan, anak cewek, anak gadis, aja mung seneng diundang ayah, aja mung seneng diundang bapak, aja mung seneng diundang papa, aja mung seneng diundang papi, aja mung seneng diundang father. Kenapa?
kenapa seorang ayah yang punya anak perempuan tanggung jawab bedunya akhirate tanggung jawab lebih gede ketimbang maring anak lanange. Lho kok bisa masulin ngene? Anak wadon awan-awan bonceng motor bonceng telon telu kae wong kemae bonceng telu semotor gowong telu cawat dan tidak punya rasa malu disawang kayak terong-terongan padahal nganggo karepe dhewek orang nganggo tata krama orang nganggo tidak punya rasa malu wong wadon sing apik yang punya rasa malu duwe isin tapi keluyuran awan-awan bonceng telu kenroakan ngorong-ngorong sorak-sorak gembira ria nang tengah dalan di sawang lanang sawang wong akeh ora duwe isin wengi-wengi keluyuran ngumbar aurate untung bayar dicokon ora digondol codot untung bayar digondol codot wong wadon sing kaya gue anak gadis yang seperti itu ngumbar aurate tidak punya tata krama sing dosa ramane sing dosa ramane kenapa dianggap ramane dianggap bapane orate yang ora jegos mendidik anak wadone nganti mengko anak wadone anak perawane anak gadis yang bojo sing dadi wali sapa bapane mulane mbak nduk dek sayang loh perhatikan ke om arep ngomong Mamas Armatur, nggih. Perhatikan. Aja nek sampean punya bapak mandan galak disyukuri. Nek sampean punya bapak mandan tegas, ya kudu pancen bapak pancen kudune tegas. Tapi sampean kudu paham segala galake bapak setegas-tegase Rama. Yakinlah ketika Andrianti menikah diboyong oleh laki-laki pertama orang yang akan menangisimu adalah ayahmu sendiri bapak ketone keren ketone kejam ketone galak tapi yakinlah wong sing mengko paling lara atine wong sing mengko paling kecewa atine manten ora terima atine kenapa gara-gara anak wadone diboyong nang wong lanang liya yaitu suami atau calon suamimu. Kenapa? Kenapa bapak kudu galak? Memang bapak kudu galak maring anak wadone. Mergane apa ya tadi saya katakan, tugas mriyatini anak wadon adalah bapak, anak lanang adalah seorang ibu. Kudu paham, kudu ngerti. Ketone bapak galak, ketone bapak kereng, tapi mengko wong sing paling kecewa. Wong sing paling menangis temenanan adalah seorang bapak ketika anak gadisnya diboyong oleh seorang laki-laki. Abote adalah jagani anak perawane, abote adalah jagani anak gadis. Mulane temenanan seorang perempuan yang punya ayah yang galak, ayah yang tegas kudune bersyukur alhamdulillah. Berarti sampe dijaga temenanan karo seorang bapak alhamdulillah. Niki wong Jawa berarti ini luar biasa mulane cara guru-guru kulo ngendika wong tua pengen anaknya hebat telung perkara siji bocahe dibiayani loro bocahe diopeni nomor telu bocahe dipriyatini yang pertama bocah dibiayani bocah ngaji bocah mondok bocah sekolah butuh beragat kuliah ya diberagati biaya bocah ngaji tumbas kitab ya beragat bocah sekolah tumbas buku paket LKS ya beragat maning mangkat sekolah bola bali mangkat bali ya butuh beragat bensin dan sebagainya beragat yang kedua adalah bocah di opene apa nih akhlaknya tingkah lakune budi pakertine juga makanane empat sehat lima sempurna bocah yang sekon sarapan minume susu buaya orang sesing larang-larang gandul you know gandul apa gandul ya pepaya jadi saya kenapa buaya buah gandul minumnya minum susu jadi bocah penicu pada gandul lan susu gandul lan susu berarti gandul karo susu. Nah, sing nomor telu sing paling penting secara batin nih wong damare anak adalah bocah dipriyatini. Carane bagaimana? Gelem ya gelem wasane wetone bocah,
tengah wengi kon pada nyun karo Allah. Kenapa? Karena berdoa di malam hari rata-rata doa kita lebih cepat dijabah karo Gusti Allah. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan laka asa ayyab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Berdoa di malam hari rata-rata donga kulo jenengan lebih cepat lebih gampang dijabah karo Gusti Allah. Donga di siang hari ya dijabah. Dungo nang sore hari iya dijabah. Kok kayong-kayonge dungo di malam hari luwih cepet mergane apa? Dungo di malam hari kadang kala jarang saingane wong liyane pada turu. Apa bae nek ngantri kok langka saingane oleh ngantri oleh luwih cepet tur luwih akeh. Beda nek ngantri nek akeh kancane oleh suwe tur ora akeh wong dibagi-bagi wong pirang pirang. Mulane alhamdulillah guru-guru kulo ngendika bahwa tidak ada anak yang sukses tanpa doa orang tua, tidak ada anak yang sukses tanpa prihatine wong tua, bapak terutama seorang ibu. Ibu niku luar biasa hebat. Mulane sepisan anak gentak maring seorang ibu, lara atine ibu maring anake. Mulane salah satu doa malaikat Jibril yang diaminkan Kanjeng Nabi pada satu Syawal waktu itu adalah ya Allah, cilaka teman, banget-banget ing cilaka. Sapa kue wonge? Ya kue anak sing ketunggon ramane, anak sing ketunggon ibune, utawa loro-lorone tapi bocah mau sama sekali tidak mendapatkan ridane wong tua, saking apane? Saking durhakane anak maring wong tua. Ning nganti wong tuane dewek ora rida, ora lila, ora ndonga kelawan anake tidak mendapatkan kunci surga kang wong tuane. Naudzubillahi min. Mulane barokah sawalan halal bihalal adalah kulon jenengan saling bermanfaat, terutama anak maring wong tua, mantu maring mertua, kemudian istri maring seorang suami. Jane kula nek ana sing ngomong suami takut istri, suami takut istri, jane kula mandan ora cocok Pak. Maksudnya mbok besok bojone nyong galak maksudnya kok. Soalnya kaya dia seorang suami nang dunya tok wis nanggung beban istri, beban listrike, beban banyune, beban cicilane, nang dunya senanggung beban istri. Tekan akhirat sing nanggung beban istri ya seorang suami. Lah nek ana sing ngomong so istri opo suami wedi istri anu apa-apaan, anu apa-apaan, sedangkan penduduk neraka paling banyak kue sapa adalah seorang istri, seorang perempuan, terutama istri. Istri yang bagaimana yang jadi penduduk neraka? Ya kue istri yang sama sekali tidak pernah mengucapkan terima kasih kepada seorang suami. Bojo lanang lakoni apik maring sing wadon setahun pol, kemudian hanya satu kesalahan wong wadon dengan mudahnya ngomong yang rata bagi karo kowe ranana bagi karo kowe, dengan mudahnya menghilangkan nopo kebaikan suaminya, tidak punya rasa terima kasih kepada seorang suami. Mulane barokah satu Syawal sing mone pada egois, pada ora gelem jalu ngabura. Pada satu Syawal kemarin kula panjenengan sami rampung puasa dilebur kabeh dosa kula jenengan kabeh. Allahumma ya rabbal. La ya'suna Allah ya ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kan dukal mayasiyarare yudhzainal bani galayu seri kanduka lamaya siyare ya Husainal bani galayu seri
inda ahlan nas fi nambari jalaman zawwa ya komari. Kepada panitia untuk sorbanisasi monggo, untuk ini infak mutar kodak monggo kulo derekaken ganti sholawatan muka-muka tambah barokah amal jari perjenengan tambah kesainan kebagusan dunia akhirat. Allahumma kondung kalmaya siya waya Husain al-Bani kal yusari kondung kalmaya siya jalaman sawam ya komari ya Rasulullah ya Rasulullah salamun alaik al-fatayati wa talbi ya Rasulullah syariat loko kurbin tarangkangi nulis lan moco tembe kurine bakal samsoro ayo sedulur jeng lali ake lajibe ngaji sampranatane ayo sedulur jeng lali ake wajibe ngaji sampranatane ngan telake iman tauhide bagus sesangku mulia matine ya Rasulullah ya Rasulullah ya Rabbi Saukul Saukul napa Saukul Mustofa nggih Saukul Mustofa qada am saha li abi warabat bi husniha أستاذ والمعلم أمي وأرشدني الأستاذ